Jenenge gopok asmara biyen
paman asmara kok kae panati nanti besok ora bakal lali kok kae kebak cerita tengah wengi nanti gagak rino aduh ayo pokoknya digoyang mesik digonge oh orang gosek budaya hop ahok iya goyangane mas ekolane go
Sliramu Teten iki anane tansah renggo Rasa tresna kang tak ada sarwa mikir ati kang bisa jejak kaya ora bisa ngoncati kunci ratri tansah anggodo ati nanging aku ati kloko pungkasane manora tresno nadya yen katalu cekak sajroning batinku nganku nandang tresno Eskinatra sadar melampaui Kulo sawah sapa endo Nyatana hatiku wis kabelo rasaku lamun bisa cecaketan sliramu yo
Ayo bangun carane ayo tulungi.